terus Jengking lagi ya lah. iya jengkingan Ajeng jelek jengkidis. ya Allah la ilaha illallah. aku cabut jalan Gaduh-gaduh kowe nek jam gaduh. ini kok mompa wih biungnya mompa Ajeng jelek gaduh ini kok Ceroso ini mari jamu Oh si Rosa, mau jamu dok bebek? ya bebek cek rolas Arang pokok setia.
kotor juga jangan ya mah kotor itu kayune lah wis rasa ditamekaken kayune rasa tamekaken ora usah ora bae hari kono tapi ya diulang-ulang uga gosong ajeng kelek miris apa kudune manut kowe mau tuh jauh kau kelihatan yang kudu manut dikurupaken dingin kurupaken heeh ajeng kelek mangkur mangkur ayo kurup ora nek kriki orang iki mangkur tengkurap kuwi jenenge ora tengkurap kowe ora ya wis buruk terus jengking lagi lah iya jengking lagi ajeng kelek jengkidis ya Allah la ilaha illallah aku cabut gaduh-gaduh kowe nek jam gaduh kowe kok mompa kowe biunge mompa ajeng kelek gaduh iki kok ceroso iki mari jamu oh si Rosa mau jamu ndok bebek yo bebek tek rolas tak pecah ayo saiki apa maning ayo ajeng kelek tangi bunder pada Bali seorang anak dari harap pilih apa saja ayo
sampai isuk ya rapopo karo Pak Daryo. Nah, ya. Itu badannya lemah.